si Sinta. Oke, kita ikutin dulur-dulur ini pekon warna-warni ini. Wah, uyak pegon kaya uyak-uyak cewek iki. Kaya uyak cewek. Oke, masih kita kejar dulur-dulur. Ternyata kesel juga ini nek uyak pegon ya. Kesel uyak pegon dulur. Aduh, temen. Oke, mau take off dulur-dulur. Ditunggu take off-nya dulur-dulur. Mas, kon lentik mikane. Wis mabur. Mikane kon lentik. Kira getar. Diselentik mikane. Oh, ini motif emoji apa jambu? Di Banyuwangi. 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 Ana emoji ning guyu kok ya apa? Semel. Cinta kok. Emot semel. Emot semel. Lagi lan. Oh, ngetan ya iki. Wes mebur sitok. Saiki ngeburke iki Banyuwangi nan. Ya. Medun coy. Wah, mulus ya ya medun. Banyuwanginan. Pegon Semok 230. Sendarane piramid iki. Kurang apik sendarane. Asa dijem. Rumumbul ndani situasi. Wo, 230 bosku. Kita nggak ada.